mayyit. Babul mayyiti yasma'u haqqal mi'ali. Babul utawi itu iku bab al mayyitu utawi mayyit iku yasma'u midanget sapa al mayyit haqqan mi'ali ing swarane trompah. Haqqan mi'ali ing swarane trompah. Haqqan niku swara ketiplake trompah, dipelaki sandal, sepatu, trompah, namanya khofkon. Terus mayit niku dikubur mirengaken suwarane ketiplake sandale sing ngubur. Wa bisanadil muttasili ila al-Imam Bukhari rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Qala liqas Imam Bukhari hadasa wis ceritaken ing kita sapa Ayyasun Ayyas. Qala liqas sapa Ayyas hadasa wis ceritaken ing kita sapa Abdul A'la. Qala liqas sapa Abdul A'la hadasa wis ceritaken ing kita sapa Sa'id Ha'un. Waqala biqali marang ingsun sapa khalifah ngendikane hadasa wis ceritaken ing kita sapa Ibnu Zurek. Qala ndika sapa Ibnu Zurek hadasa wis ceritaken ing kita sapa Sa'id an Qatadah saking Qatadah an Anas saking Sayyidina Anas radhiyallahu anhu ridani saking Allah Gusti Allah anu saking Sayyidina Anas anin Nabi saking Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ndika saking Gusti Nabi al-abdu utawi kaula iku idaudia ing dalem nalikane den salap sapa abdu fi qabrihi ing dalem kuburane abd wa tawalla lan wismimu wa dhahaba lan wislumo sapa ashabuhu pira-pira kanca-kancane abd hatta singgo inau sesungguhnya abad iku la yasma'a yaktikrun sapa abad Qur'ani alihim ing swara ndodoke pira-pira trompai ashab ata moko nekani hu ing abad sapa al malakani malaikat luru fa aqada moko nglungguhaken sapa malakani hu ing abad fayakulani moko ngendika sapa al malakani ma utawi opo iku kunta ana sapa sira iku takulu ngucap sapa sira bihadar rajuli ing dalem iki kelah wong lanang Muhammadin rupane Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayakulu moko ngendika sapa abad asyhadu wis nyeksani sapa ingsun ana sesungguhne Muhammad iku Abdullah kaulane Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Gusti Allah. Fa yuqalu moko den ngendikaken undur ningalono sapa sira ila adika marang panggonan lungguh sira minan nari saking neraka abdala wis gantekaken ka ing sira sapa Allah Gusti Allah bi kelawan mak'adan ing panggonan lungguh minal jannati saking swarga. Kolang dika sapa Nabi Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam bayaro moko ningali sapa abad huma ing karu-karune swarga lan neraka jami'an halis kabehane wa amal kafiru ana pun kafir awil munafiqu dan munafik wa yaqulu moko ngucap sapa kafir la adri orang ngerti sapa ingsun kuntu ana sapa ingsun aku ngucap sapa ingsun ma ing perkara yaqulu kang ngucap sapa nasu menungso fa yuqalu moko den ngendikaken la daraita ora ningali sapa sira wala talaita lan ora maca sapa sira sumamoko kali-kali yudroku dan pukul sapa al kafir bimitrokotin kelawan godo pemukul bimitrokotin kelawan palu pemukul min hadidin saking besi
dorbatan kelawan sak pukulan baina udunaihi ing dalam antarane kuping lorone kafir fayasihu moko jerit sapa kafir soihatan ing penjerit yasma'u kang krungu huma yasma'u kang krungu ing soiha sapa man wong yali kang ngiring-ngiringi sapa man ing kafir illas saqalaini angin menungso lan jin. Niki hadis dipun riwayataken saking gurune Imam Bukhari namine Ayyas. Ini Ayyas bin Walid Ar-Raqam. Piyambakipun saking gurune namine Abdul A'la. Abdul A'la niku sungguh ulama. Namine Abdul A'la bin Abdul A'la As-Sami. Piyambakipun saking gurune namine Sa'id bin Abi Arubah. Lajeng terus Imam Bukhari ngendikane hak huruf hak niku isyarah bilih sak mangkin sanadnya itu pindah. Wau saking Ayyas sak mangkin saking gurune Imam Bukhari ingkang lintu namine Khalifah bin Khayyat. Saking gurune ingkang namine Khalifah niki sanjang bilih guruku biyen jenenge Ibnu Zurek niku sanjang saking gurune namine Sa'id bin Abi Arubah. Terus lek teng dhuwur wau Sa'id dateng santrine namine Abdul A'la. Lah teng mriki Sa'id dateng santrine namine Ibnu Zurek. Sami-sami mangkin nyampeaken terus kepanggih datang Imam Bukhari. Ibnu Zurek menyampaikan kepada Khalifah bin Khayyat. Khalifah menyampaikan kepada datang Imam Bukhari. Nah sentun dhuwur wau Abdul A'la menyampaikan kepada Sa'id. Abdul A'la menyampaikan kepada Ayyas. Ayyas baru kepada Imam Bukhari. Terus kadang-kadang para ulama, para muhadis untuk menguatkan sanad, untuk menguatkan ijazah, untuk menguatkan ilmu itu gurune mboten namung ping setunggal, tapi datang orang yang banyak sekali sehingga nalikane kepanggih riwayat kados ngeten iki maka kekuatannya itu bisa berlapis. Amalan-amalan kekuatannya bisa berlapis, ijazah-ijazah menjadi berlapis kekuatannya. Misalipun kita niki nrami amalan ing dalem malam nisfu Sa'ban. Saking kiai ngriko amalan ngeten. Selain maos Yasin ping 3 enten amalan malih ngeten. Terus pinanggihan kiai ngriko dipun tambahi malih. Sak samunipun maos Yasin ping 3 enten tambahan malih ngeten. Terus pinanggihan kali kiai malih nguni. Nah, maka amalan-amalan saking kiai ngriko dipun gabungan dados tunggal jadi kekuatan amal yang luar biasa. Sing ngriko menganjurkan sholawat, sing niki menganjurkan ngarakan istighfar. Digabungaken ya sholawat, ya istighfar, ya sholat tasbih. Hadis manten ugi Imam Bukhari saking gurune kang namine Ayyas bila sanad napa iku saking gurune mari namine Khalifah bin Khayyat limo kados ngoten niku untuk mengatakan pada kita bilih hadis yang menceritakan tentang pitakone malaikat mungkar nangkir niku lho niki boten hadisnya kaetokan boten, bukan hadis yang bohong-bohongan, bukan namun cerita-cerita mawon boten, tapi memang betul-betul terbukti, betul-betul kuat, betul-betul kokoh kanten dari berbagai macam guru yang mengatakan seperti itu. Piyambakipun saking Qatadah
Qatadah bin Di'amah As-Sadusi setunggal tabi'in saking Sayyidina Anas bin Malik beliau Gusti Nabi nanti cirios tentang alam kubur. Waktu menceritakan iki tentunya Gusti Nabi kasih sehat walafiat. Nah, Gusti Nabi belum pernah masuk ke alam kubur, tetapi kok semerap saged cerita. Nah, itulah kehebatan seorang nabi. Gusti Nabi mampu menceritakan swarga niku kados ngoten niku, neraka kados ngoten niku, mizan, sirat, haud, Telaga Kausar kados ngoten niku. Ini kemampuan dan kehebatan seorang nabi. Maziah istimewaan seorang nabi, mampu menceritakan dipun paringi kemampuan kalian Gusti Allah untuk mengungkapkan perkara-perkara yang tidak bisa diungkapkan oleh manusia biasa. Walaupun Gusti Nabi niku menungso, tetapi mempunyai keistimewaan yang luar biasa, mampu mengungkapkan perkawis-perkawis yang tidak bisa diungkapkan menungso dintuni. Sehingga dawuh-dawuhipun Gusti Nabi niki saged kita buktikan bahkan beberapa ratus tahun sesudah wafatnya piyambakipun. Misalipun hadis tentang akhir zaman, injak akhir zaman dalam Sunan Tirmidzi dipunsanjangaken makin akhir zaman enten taun, enten pagebluk, enten penyakit menular, di mana penyakit niku wau sifatnya itu betul-betul luar biasa. Pagebluk, penyakit menular yang menyeluruh. Nalikane enten taun Amwas teng Syam iki tahun 18 Hijriah. 8 tahun, 7 tahun sak sapunipun sumari Gusti Nabi. Niku para sahabat meyakini, oh iki sing didhawuhna Gusti Nabi biyen. Bilih akhir zaman katono pagebluk mosok iki. Nah, ternyata mboten. Asik enten malih, antos kita rasaken sak makin iki. Dan penyakit taun pagebluk menular ingkang kados ngeten iki. Nggih menawi lek tiyang niku iman dhateng Gusti Allah, iman dhateng Gusti Rasul, nggih pun semerap. Iki lak sing biyen didhawuhna Gusti Nabi. Iki biyen disabdakan Gusti Nabi. Sudah ada zaman dulu Gusti Nabi bisa memberikan peringatan-peringatan. Nah, baginda Nabi kados ngoten niku, termasuk pengetahuan tentang alam kubur. Gusti Nabi saja menukil sebagian daripada perkawis yang akan dihadapi menungso dari alam kubur. Jelas tidak akan mungkin plek sami yang dibayangkan ketika kita mendengarkan hadis niki. Tentunya boten sami. Sejauh-jauh yang kita bayangkan tidak akan bisa menjangkau kenyataan yang sesungguhnya. Tapi Gusti Nabi memberikan kisi-kisi, memberikan semacam garis besarnya. Garis besarnya itu seperti ini loh. Engko ono malaikat lek wis menungso ahli kubur disalap kuburan, lajeng terus kanca-kancane sampun nyingkri saking kuburan sampai tidak terdengarkan lagi suara ketiplaki sandale wong sing terakhir keteraken, maka atau malakani, datanglah 2 malaikat. Namanya malaikat Munkar Nakir. Malaikat Munkar dan satunya malaikat An-Nakir. Al-Munkar yang diingkari, An-Nakir yang mengingkari. Sebagian ulama sanjang dinamakan Munkar Nakir. Munkar Nakir oleh karena memang wajah dan bentuknya 2 malaikat ini tidak sama dengan malaikat-malaikat lintuni. Yang kedua, tidak sami kalian bentuknya menungso. Lho kok ngoten? Granten malaikat Munkar Nakir niki mempunyai bentuk wajah yang betul-betul mengerikan. Siapapun yang memandangnya itu tidak akan bisa enak, tidak akan bisa tentram.
Kanten ajrih dipun gambaraken dalam kitab Habaibul Akhbar aswadani azraqani wisala ireng warnane biru pisan. Kita saged bayangkan ketemu wong ireng biru pisan. Raine wonge kulite ireng, rambutnya dicat biru misalipun. Ini kan medeni ngene iki. Kados ngoten niku. Maka nalikane pinanggihan kalian yang mukmin itu seketika manaipun tiyang mukmin iki walaupun kados pundi bentuk praupani mungkar nakir, seketika tiyang mukmin yang memandang itu segera merasa tentram. Niku kados menawi dipun pandang kalian tiyang mukmin, langsung tiyang mukmin iki merasa tentram, seakan-akan terhibur enten rencangi teng alam kubur. Tetapi sing menawi sing memandang niki tiyang kafir utawi tiyang munafik utawi tiyang sing boten gadahi agama, misalipun boten gadahi iman, maka seketika langsung ada ketakutan yang luar biasa. Niki simewani kados ngoten niku. Maka nalikane sang mayit niki sampun dipun salap, nggih menawi madhab Ahlussunnah wal Jamaah kados kita ngeten iki, adanya pitakon malaikat mungkar nakir dan adanya malaikat mungkar nakir teng alam kubur itu bagian daripada keyakinan, bagian daripada keimanan. Perkawis sing kedah kita yakini, kedah kita imani. Begitu pentingnya keyakinan, keimanan terhadap pitakonan dua malaikat ini, sampai kita itu dianjurkan untuk ditalkin, mentalkin jenazah yang sudah dikubur, dipun talkin, dipun urui. Senaoso mungkin sudah ribuan kali sang mayit mendengarkan tentang adanya malaikat mungkar nakir, tetap kedah dipun bimbing. Keranten kadang-kadang walaupun tiang niku sudah mendengarkan tentang pitakoni malaikat mungkar nakir, wis ngrungokno pertanyaane opo, engko jawabane lho ya opo. Sudah mendengarkan mulai cilik wis durungi ngoten niku. Tetapi nalikane pinanggihan malaikat Israil, begitu kagetnya melihat Israil, begitu kagetnya nalikane dipuncabut nyawone, maka saged hilang semuanya itu. Saged ical sedanten piulang tentang mangkana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Jeneng tiyang sing di akhir hayatnya mengucapkan la ilaha illallah mlebu swarga pun ical sedanten keranten terlalu kaget dengan adanya malaikat Israil. Kaget sae sungguh melupakan semuanya, termasuk hal ikhwalnya malaikat mungkar nakir ini. Maka dipun talqin, dan ini dianjurkan Gusti Nabi, laqinu mautakum bila ilaha illallah. Laqinu mautakum. Kalimat mautakum niki secara lugat maknanya adalah orang-orang yang sudah meninggal dunia, walaupun pada prakteknya mautakum maknanya sing durung mati. Nek ana wong durung mati tapi sakaratul maut, maka katakan bimbinglah kalimat la ilaha illallah. Iki cara penerapan hadisnya seperti itu. Tetapi para ulama kemudian memandang bilih penting juga kalimat mautakum diberi makna seperti aslinya menika orang-orang yang sudah mati. Maka kita dianjurkan enten talqin jenazah. Bu sapa wae sing mati, bu sapa wae sing talqin, walaupun sing mati iki yang wali misalipun, yang sing sangat alim, ulama, kiai, tetap dianjurkan untuk ditalqin. Siapapun yang menalqin, siapapun dipun sanjangi balik enten malaikat mungkar nakir dan seterusnya. Jawab pertanyaannya dipun urui,